Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dulur. Ayo padha golek kanca sing akeh, golek dulur sing akeh. Akeh kanca, akeh sedulur, akeh dalane golek sandang pangan, akeh dalane golek rezeki dulur. Tarik pesonae bakul martabak, yuk tarik. Gawe omah mbak butuh boto iki lho, pesonae bakul martabak, kerjane gak sepiro ning hasile nyoto. Bakul martabak yang ramah, bakul martabak Indonesia, martabak dan tenang bulan Cak Sien. Tempatnya di Pasar Plaza Cepu, Jalan Blora, Jawa Tengah, Indonesia. Ki Kanjeng Mami sing gawe ger. Mergone aku kesel ben digenteni kono yo sing rega 15.000 20.000 wis ben Kanjeng Mami sing ngedoli. Aku tak ngedoli sing kelas-kelas berat tok ae. Contone 20.000, 20, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 120. Tak atasane aku nggih pokoke wis tok. Nek sing cilik-cilik 15.000 20.000 wis ben Kanjeng Mami sing ngedoli ya to. Dadi siji gawe loro gawe. Mosok mau iso gawe terang bulan tok ora iso gawe martabak ya lucu. Nek iso ya martabak ya iso, terang bulan ya iso. Suatu saat enek modal buka cabang langsung ngadeg dhewe ngono nggih ya. Sak setan entuk 100, rong setan entuk 100 aja wis 200.000 songe seluwung nggih sithik-sithik dikelumpuno iku ibarate nggih. Lah nek iso kanan kiri umpama buka cabang wis ora usah mikir. Soale sing gawe ya wis iso, wis profesional. Kanan kiri maksudnya terang bulan iso, martabak iso, ngaduk iso ngono nggih ya. Soale sing ngangeli kanan kiri, kadang iso gawe terang bulan tok, ora iso gawe martabak. Kadang iso gawe martabak tok, ora iso gawe terang bulan ngono nggih. Malika. Halo. Malika wis ben dolanan kono nggih, anak-anak wis dolanan ning nguri. Ye cukupe. Ya. Ya guys, wong tuane tak nyambut gawe martabak, dodol martabak wis enake nek awan yo tani nggih ning sawah. Nek kober nek gak kober yo turu wis ngeloni guling po enak pol. Nyawah yo penak. Wis wayahe jebrot, caloke ya wis jebrot kabeh biar karengan tani saulan setengah, saulan 40 dina lah wis panen. Iki wong dhuwuran ya wis panen soalnya daerah kono ki ya jarene ki manuk empret akeh, tigose akeh, melane dipanen gasik. Lah nek nggonku ora enek nggih, rong tikus iki kancaku dhewe, emprete ya kancaku dhewe, omo ki kancaku dhewe nggih. Mosok ngene kancane dirusak ya gak mungkin kan ngono. Lah nek wong ngono kuwi kan tikus, empret dan sebagainya kan dianggap musuh. Moro dirusak, ditunggoni sing nggo dibengoki, diwedeni. Ibaratnya dianggap musuh. Lan aku enggak nggih los pokoke sawah ya wis apa enek kuwi ora kudu nunggoni, ora kudu ngusai, berarti koncone dhewe masa ape dirusak kan ora kan. Apa neh sedulure ngono nggih ya. Mulane pesane Casin, ayo golek kanca sing akeh dulur, ayo golek bolos sing akeh dulur, ayo golek sedulur sing akeh dulur. Akeh kanca akeh dulur, akeh dalane golek rezeki, akeh dalane golek sandang pangan dulur. Gedabrus apa le Casin ya wis ngene iki lho, rong penggaweane gedabrus. Penggaweane gawe kontan wis ngontan sing enak sing delok semangga ora. Enek ora enek sing delok ya semangga disegep wis gak apa-apa. Tujuan komodo komentasi kanggo mengabadikan momen lur, mumpung ada kesempatan tak video wis tak upload video ngono ae mbah ngupload ping piro sedina ping 5 ping 10 ya siap.
nek ngatasi kan ngono iki martabae semateng lur. Renyah to. Iki mah sing ngaduk martabae aku lur, sing gawe kulite mulane yo dipotongi renyah, dikeplek yo iso melebar kan. Padahal ya podo-podo tangane, podo-podo ngaduk, tapi ya mbah nek sing ngaduk anakku, sing ngaduk Kanjeng Mami kuwi modele ora iso ngene iki lur, gak iso renyah, ora iso molor wis angel Mas aku. Matangnya bareng suwine sing ngaduk wong-wong mulai sing ngaduk aku ki matangnya cepat, digoreng cepat, dipotong ya mak krenyes-krenyes penak renyah lur. Dipangan ya iso guris ngono jarene. Tapi ya mbah, tapi nek sing ngaduk anak lanang karo Kanjeng Mami ki rumasaku kulite kok kemeringkingan ya apa lur? Kemeringkingan. Ya salah kemeringkingan gorengan aja sawi. Tak lanjut lur, tak gantenan ning gawe iki soalnya pesenane 20.000 ndoke bebek daging sapi lur ya mbah iki selangganan pirang puluh tahun selengkene nang ngene casin goleki ya casin. Dadi wis hafal mbah. Mbah wis tuwek tapi ya cek beringas lho cek gelem usaha dhewe ra gelem jaga anake cek bakulan rokok sing mbah ngono lho. Istimewa pokoke mbah iki. Tak gawe aku dadi wong angger morongno wis paham sing iki karek nakoki 1 2 3 4 nah 1 oke siap Kupluk gawe ku ya sono ki lur. Kupluk ngono cukup hati ya mbah mah. Mari ya wis lho. Wis menyatu pengalamane. Genine ya digedhekno lho dadi pas digoreng sama terus. Ngono gak ngono di apa minyak cara ngecek minyak panas lan urunge dicemplungi potongan prehedik ngono. Terus wis panas langsung siap dikeplek dicemplungno. Nah, iki tak gawe pinuk wis kalem mana tak setel kalem. Yang sing teko ya siji loro wis dilathuk lur. Ya, ora kaya nek pas borongan kan bat powe enak. Keplekan kuwi sing pentinge ora ombolah sing penting cukup lho. Wong kamban ki elek. Sing penting ki ora ombolah penting cukup. Kamban ki elek lho hasilnya lho. Sampai ngono kok kulitnya terlalu tuwipis banget. Engko nek kulitnya tuwipis banget martabaknya tuwipis banget Mas. Lempet lempet niki anggar biasa ngelondri biasa gawe amplop ya iso ngelempet niki sepatane mung siji ya tutupe kuwi dilirik ditekok terus beres disirati minyak sik lur sarone diwalik dadi apa padha karo lem terus dilem anggun tok njero mengembangan terus iso kelet kulit iki mangko diwalik gak bocor ngono tapi kadang kalau diwalik cek bocor lur minyaknya pas kurang panas ngono kae ngene iki ora digoreng ora diosreng-osreng ora apa-apa ora disilati minyak ora apa-apa sing penting diwalik ora gosong lur kirane kurang minyak tambahi minyakna sithik ngono ae ora rasa akeh ngono akeh iki diwalik sok-sok kutah eman-eman rega minyak regane larang kok iso ngono iki lho pokoke proses nggih martabak ya simpel rumah saku ya simpel tapi nek jare wong-wong kuwi angel tapi ya mbok maksudnya anakku bojoku dorong patek iso nyaki kuncine nggih martabak nyaduke lho agar nyaduke wis mbah ya wis sak ngurine ngapleke sing gorenge wis ayo sing angel ngaduke iki lho ngaduk ya langsung diwalik sang karo ditinggal apa ngono nata kuwi kerasake dicembeng saos acar lombok diadai misal dadi cepet sat wonge ngenteni ora kesuwen lho. Mene wonge ngenteni kesuwen ya sing sakno.
syukur-syukur ngundang anak wong nah kan langsung gawe nah orang mung ita itu gak seneng lho aku mergawe ita itu wis pokoknya butuh ndang wis borongan tau jaman biyen wis borongan kontrakan biyen sering borong-borong nengane usik nang alas ya diborong danger nang alas ya diborong danger tebu ya diborong nandur tebu diborong tebang tebu ya borongan lur terus borong ngedos borong mek pari borong macul guys nggih botoe sembarang diborong kabeh ndraya kulino borong borong ngusungi damen wis biasa seanjung pira dadi pirang pikul wis tahu sung nek bengi lho untuk borongan untuk ceperan mepe gabah wis ya borongan pokoknya wis borongan lane nom-noman lu ya rasa lur rasa kuat yang awake gawe wedi kaya kaya adere zamane anyar-anyaran dodol cepu yen 2007 banjir gede lur tekan Plaza kono liwat ketapange motor gak iso motorku tak angkat kuat saiki ngangkat sakmono ya wis ora kuat ngangkat bobote 50 ebet dengan mari ya ora tau fisik ya ora tau piye ora sempet ibaratnya saiki mergawe dadi karo penake tinteni karo cangkruan karo ngedit video ngupload video wis enak enak wong teko ya didoli orane wong teko ya awake dhewe entuk editan entuk uploadan ya to jadi nyiras ngenteni ya karo ngedit ngono lur ini nek ngedite apa ana wong tuku iki ngedite dilereni lur tinggal nek gak ada wong tuku ya tengok-tengok karo ngedit lho apa ngono lho iki martabak wis mateng lur ya iki sing 20.000 bebek sapi 20.000 ndoke telu lur ya dagingnya sapi wis karek bakule kono lah ngekeki tapi ndoke gede-gede lur iki tak jamin lah entak sitokno wareg kok biasanya wong tinggal jamu ora kultur kuningnya soalnya gawe wedi ndoke istimewa pokoknya aku tuku ndok ini agak gede ramarem lho ndok cilik-cilik ini tak geremeng yang tuku ndok cilik-cilik ya padha karo tuku kulit bloko aku tuku sing gede-gede lur babar lho di samping babar sing tuku ya sing ya seneng sing ngedoli ya mareman